Ada brand play.
Penak sing delok. Ini, saya melumpuk di cuk nih. Apa sih lho, Dek? Asli pi ya, kok wae. Padha ae. Gur sing siji ya gur wajah karo bodine. Mana yang mana dirapa? Kau naik Kang, jengkai Kang. Oh, apa cutan bener, cutan. Pane. Dumble kesel dumble. Karo omong-omongan ra apa-apa lho. Dumble kesel. Lutfi ya? Hai? Oh ya, ato-ato Lutfi. Kang. Oh, Kang. Hah?
Ayo berjalan. Oke. Coy sangat cendraknya di dengkluknya ya. Coba. Remuk kancane keblekan ya. Kecegong langsung bablas. Dewe gak sampe wangi ning kono. Mawane lho. Sampai jadal mesti tahu.
Ora sabuk awake medhun pet apake to wi awake mantul mantul camaraga Iya iya. anu dawane ora apa-apa jam 1 gak masalah Los. Warna seribu
paham. Ini ya rum ya. Ganco anak. Angel mulai tambah. Angel kuwi, angel dhewe. Geas dhewe. Susah akan Mangane ratus ya. Aku ramen karo iki lho malah ning